Ingkang salajengipun kepareng panjenenganipun Simbah Sarpono kepareng hangaturaken kinaryo tetungguling wayang ing semangkih kagem minangka tokoh anggenipun badhe mahargya pagelaran ringgit purwa sedalu natas kanthi lampahan Semar Mbangun Kayangan. Kepareng Simbah Sarpono ngaturaken minangka tetunggul wayang dumateng Mas Jarwanto, kalajeng Mas Jarwanto dhateng Ki Dalang Adimas Yusuf. Gusti Kang Maha Kuwasa, amin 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 ya rabbal alamin. Paripurna lung tinamping kinarya tetungguling tokoh wayang ingkang badhe lampahan ing dalu punika. Kula pun Adi Suyono ingkang kepareng ngandharaken laksitaning adicara ingkang sampun lumampah mbok bilih saking Purwomadya manggih cuwa kepareng mugia dipun agunging aksama. Kanthi punika kinarya panutuping atur rahayu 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 wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamreksani ngantos paripurnaning pargyan ing wanci punika. Nuwun nuwun matur nuwun. Wilahing. Oh. Wilahing awigna mastu prama sidhem. Aum awigna mastu prama sidhem silat mringgewang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung langining wilapa istumaksala stantun lambang buddha jinantur tutur. Kadala tetula tulat mring labdeng parabdya. Winisuda parameng niskara. Pinardi tameng lalata mangkiwa tekap usananing gupita. Tawung renggeng pralambang patumpa-tumpa. Marma panggung panggeng panggunggung sang Purwengkata sitebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha narik duting basa dongeng kuna ngemu surasa yene aras. Saya karaos mulajari rohang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani. Lir jalmangi lukaca. Jarwe wis rinako cancarita beja wis kagelar jroning pageliran. Ya Gusti Chandra mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Chandra Ndaru Yewang Kartika wis kinurba trateng kawasa sahari. Ratri temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetulan tangkar tumangkarta isinambun toya jalpating rembyat dadi padhang kutu-kutu alang atoga buronono myang buronto dadi branan tanpa wicalan. Padhang terawangan sinari sanggiwang retna ingkang sumrebawani jagat. Bonggeng jagat weton tumungguh-mungguh. Monggo enggal kan wukir abang prangkang lamun kaeksayah dilat-dilata bumi. Saya dangu sumurup sanggewang arka katon sebelah kanan kiri ning abang esmu jenar. Kapur bawan senari sanggewang basanta. Tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucing gunung kima lan gedanu kasiluring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu soleh kawula tasih dene warsa ngupaya buka karep Tegal sawahi. Anglur silur tatana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lukune. Anggen raja kayane sawanara piyambakan sumur wangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon pela sinari jagat. Dunung inggih papat lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang samil bojo rebut tejo rebut kekuwung. Parandhe datan wonten ingkang amadhaning kekuwung ing praja negari Ngamarta. Ya sinebat praja negari Indraprasta. Ya negari Batana Kawarsa ya sinebut Praja Cintakapura. Apan jari pambuka syarat ring mangke. Karonten negari ing Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombyang samudra binang langut kang tanpa wagut. Pegating manunggal kapantara ing cakrawala, wane-wane cakrek ane pewisik samene kineping jurang corong. Kinepung sirung. Kinarya susuing peksi lawet nyewang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri, royo-royon kalopo bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggok-lenggok lambai toya mijil saking sendang-sendang bening tirtane. Iline kang pinara para, playune kang tinampi waduk bentung-bentung. Kinarya hangilene sawah nyewang pategalaning Narakisma. Mokal pangulung tetahe basan tatanan bumi sajeng kang sela. Sabda tinanduran kang prakapi Pandya Bathari Sranggar pasabinan. Yayah Rukmi sarining Pertiwi. Pategal nggopo wit sing kang arumbuhi godhongane, ambe kowe nganti kaya manglung mangon pitane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung sadotan kuciwa jinawi dukulan kang pawe kesarasaning diri. Hingga ning raja kaya itewen sansaya ngrembug lamun siang aglare mangunan lamun wanci sarap surya. Samya bayi mring kandhange dhewe-dhewe. Tatana carane kandhang anggo nancing malang labet teges saking tindak dojana cuti samya saya. Saeka kabeh kaluhuring desa bangsa tuwin negari ing Amarta. Nalika semanten anyareng ngeling mercon. Wana ngimbangi gunung. Anggung reksa minestari tumurun trah tumrah. Sadaya dadi buruk-buruk aneng lingkungan. Langkung-langkung lamun roti naliti sampun-sampun samet. Sageman sepentet saking tindak sansaya sinansaya padha winodananing memas namatan daya dinayan sawijujis mapan satim jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi manjik marang jaman Kunjana. Panjang kunjung pasir pawukir jinawi. Gemari pakarta tata turta raharja. Dasar negara kang dedhobore padhang jagate dhuwur kuku sitor padha kuncarane. Turta kasusuring manca praja sinenta wau. Ingkang kewarang asta pusara bangsa negari Ngamarta. Penangi Raden ucapna dasa namane Sang Nata dasa 10 nama wis mestani. Jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Prabu Darma Putra, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satu, ya Sada Dwija Kangka, ya jejuluk Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggo anjejegakan kautaman. Risa juga lengganing madaring dampar kencana. Datana mantra-mantra sipating Bathara Ayah. Sang Hyang Bathara Dharma Ngijawantah. Binayang bayang sang jaring para apsara apsari. Kawis tinggal manggo ketanggung jaka waloro-loro. Ingkang sami ngambil upacaring prabon Yayara ping samudra ing daratan. Kawistara banyak dalang sawunggaling arda walika Mas Kacu kang sawarna. Lah sinten ingkang marang caket dene rumangarsa muhung Sang Hyang para kadang kinasih. Dene kadang nata ingkang sampun katon ngaglamber gagah yayah prayut nangkiwa. Nggih kadang nata saturing tunggul pawenang ya saturing jodipati. Kekasih Sang Raden Arya Werkudara, ya Raden Bimasena, ya Kusuma Yuda, ya Kusuma Diloga, ya Sang Gandawastara-Maja. Satur gagah piduksa gundhing wong simbar jojo turta kasinukan kasekten ruwi. Bebasan pinatamen dadi kala mender tumba bengkung sinuda putung. Pramila tatan mokal ndadosaken bebeteng pinanggulangi praja negari ing Indraprasta. Lajeng ingkang lenggah wonten sak pepengeraning Sang Nata, muhung nata Ndrawati pujanggane para Pandhawa. Ingkang dados pangemut-emut tumrap Sang Hyang para Pandhawa nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Prandene mangke pamungkasing paseban Biswanira satring madukara pamadyaning Pandhawa Sang Raden Arjuna. Ya Raden Janaka ya kumbang ali-ali ya Kundi Wibaca yang setya margana ya pamadhe. Nalika semanten Sang Nata dewi tintreming mardaya mulat Arwiranata ing negari tlatah Sabrang. Ingkang sampun katunan lenggah sumewaning setinggil binaturata negari Ngamarta. Nunenggi nalindra ngrancang pamet jejulira Sang Nata Prabu Banjargrahita. Pramila tanggaping gati arsa nata ngrancang pamet den biji mangarsa suwanira. Majenggani rasawan kang sekti sawane. Mulat sangya para kawula. Samya tidhem datanana bane walang piyang alisi. Nadan gegodhongan datanana ingkang obah, samira datanana ingkang lumampah. Amung kabeh rasa ngling pradangga miwah pangling paranggana. Pramila sigra murwani pangandikan. Dadi kemanggile wijiling pangandika Sang Nata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kawedharing lisan. Mangya darajating raja kangoryan wis sunya ruri. Para orang pangreh utama Sujana Selangkar mati. Katinon nang pasewakan busana maneka warna Sebab puspiteng udana nyuwang manjra sarwa rukma rangking manik nara narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja leliweran lerki laci siring dadek ong ong wimbo kekandha mrek ing katyo pema ruta mandung ong saparan mangambar ungas Niwang Agung mugi Gusti ngayomi marang praja negara saisinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati jimat sesembahan kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi asung pambagya raharja kunjo wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu. Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat. Niwang sukmana mangadiri nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng. Sinunggi datan awrat iki Yayi. Kepareng paduka Yayi Prabu Darma Kusumami dumateng wiswanipun ingkang Raka Indrawati sowan kula kadangu. Yayi Prabu Darma Kusuma sung pambagya raja wonten ngarsanipun Raka Poring Dwaraka sampun kula tampi karya bombong. Dasmanipun ingkang Raka. Miwasowan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Sowan kula kinanten ing karajan tebih saking Rubeda cinaketna ing karajan tuwin kayiwanan. Sampun kunjo wonten ngarsanipun ingkang Raka ing Ndorowati Yayi. Namung kosok wangsulipun ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjo wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kasinggihan sampun kula tampi karya bombong dasmanipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Nokno inggih sampun mboten kirang prayogi Yayi. Wah. Jletheng kakangku. Kresna kakangku Ndorowati. Sarawi jletheng kakangku Ndoraka. Nadyan ta adimu Werkudara ing jadi pati ing tunggul pawenang. Aku ngaturake basaku katura. Jletheng kakangku Ndorowati. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya tak tampa. Sian diatur bekti ana ngarsanipun Kakang orane pangestunipun Kakang wae tampanana Bratasena ya Werkudara ya Wijasena. Yo tak kegem dadekake jimat. Ora liwat prayogan lungguhi jletheng kakangku ana ngersane barep kakangku ing Ngamarta. Jletheng kakangku Kresna. Ya ya Werkudara kaya kurang prayoga Yayi. Nadan ingkang rayi pamadya Punarjuna. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjo sandhap padha sasampunipun padha Kanjeng Koko Prabu rawuh. Wonten praja negari Ngamarta Koko Prabu. Ya ya Yayi pamadya tak tampa setya margana. Ora lewat pangestuning pun Kakang Ndorowati wae tampanana. Kumbang ali-ali sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat ndayani mring kasantosan kula Koko Prabu. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana. Ingkang adar sabenipun pendhap-pendhap para Pandhawa nampi rawuhipun padha Kanjeng Koko Prabu. Tartemtu ugi nyuwun dawuh sabda pangandika babagan para pata wigatosipun wondene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten praja negari ing Ngamarta. Nanging sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu. Gandheng sakmenika wonten Nalindra katitik saking busananipun menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Mobile keparenga padha Kanjeng Koko Prabu kula badhe nyuwun dipalilah. Sowanipun Nalindra menika badhe kula dangu langkung rumiyin Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara jagat. Yayi, kula wonten timbalan. Agung kados pundi derajatipun ingkang Raka ing Ndorowati lenggah wonten praja negari Ngamarta. Ananging nuwun sewu ingkang dados Nalindra. Wonten negari Indraprasta menika mboten sarik jauh namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Pramila sedaya kawontenan babagan abang ijoning pernatan wonten praja negari Indraprasta menika ingkang gadhahi wewenang inggih namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Mekaten inggih. Pramila sampun ngantos waskuwatos kaicala jiga lan prekewa. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kula aturi supados andangu dhumateng praptanira Nalindra saking tlatah Sabrang menika. Yayi Prabu, inggih Koko Prabu. Kula aturi langkung prayogi anggenipun lenggah. Ih, sampun boten ngarang prayogi. Nuwun mangke sinuwun. Sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra saking pundi lajeng sinten jejulukipun Kisanak. Sinuwun mugia kepareng paring dawuh wonten ngersanipun ingkang abdipun Darma Kusuma. Sinuwun Prabu. Natalah. La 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 la. Iki iki sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten paduka dangu dumateng piswanipun ingkang abdi. Inggih. Nggih. Nanging saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken amit pasang Kalimantabi tinebena ngiladuni dumawang tawang tuwang. Ing nepat ing tulak sarik sedaya wewalat mugi saged kaicala saking raganipun jiwa raga kula ingkang abdi sinuwun. Inggih sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dawa sami-sami. Salajengipun sewu-sewu kelepatan kula diagung pangaksama paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wah, lara ya tenan to. Kondange akeh padha nyebutake yen to Ratu Ngamarta kuwi ratu sing gedhe putih. Jebul tinemune ya jebulane ya. Sesebutan getih putih mau ora mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi pakardi. Ning atase panjenengane iki pimpinaning praja, ujung tombak pemerintahan. Karo dayoh sing gedibal kaya aku ngene isih kersa nampa, malah kersa basa karo aku. Matur sembah nuwun sinuwun. Inggih, inggih sinuwun. Ha iki. Kula ki ngaturaken panuwun wondene sowan kula wonten mriki. Kasugata kalian wujudipun mercon. Kula dipun sambut, kula dipun subya-subya. Awit nuwun sewu wonten negari kula piyambak kula mriku mboten dipun ajeni dening kawula kula. Malah wonten mriki kula dipun sugata mawi ungling gendhing ingkang kawastan inggih menika ladrang mercon. Lah menika sing nembe muni nika. Nika mercon karbit. Nek cara nggen kula. Inggih, inggih. Lah iya, nyanu nggih, nggih, nggih. Sinuwun Darma Kusuma inggih. Ngaturaken manuwun sinuwun. Inggih, sinuwun. Ha iki. Salajengipun apabila paduka sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni kula menika wingking saking negari Rancang Pamot. Wondene jejuluk kula, kula pun Prabu Panjergrahita. Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Ha iki. Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Senes nalindra ing Rancang Bleberan mlayen menika senes. Inggih, inggih sinuwun. Ha iki. Lajeng menapa to ingkang dados wigatosipun sinuwun? Mangke riyin. Kula kinten lancang sanget menawi kula tumuli matur menawa ingkang dados wigatosipun ingkang abdi sowan wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sang Nata Guna Talikrama. Inggih sinuwun sampun sanget anggen kula tambi dawah sami-sami sinuwun Prabu. Ha iki, iki. Mugi kasekcakna lenggah paduka Sinuwun Prabu Panjergrahita. Sampun boten karang payogi sinuwun. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak pemekaran paduka menika kula mboten pangling senajan to kula menika dereng tau tate nyumurupi. Kanthi permana jati kula piyambak Nata Ndorowati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika nalindra atite Sang Hyang Bathara Wisnu. Titihanipun nuwun sewu ciri gethehipun Nata Ndorowati menika nalindranipun cemeng cemani. Pramila keparengi mangke Sinuwun Prabu Ndorowati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka sinuwun. Yo yo Prabu Panjergrahita. Sira atur bekti ana ngarsaning sun ora lewat pangestu ningsun wae tampanana. Ha iki iki. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paripe. Dayana ing kasantosan sinuwun. Prayoga lungguhmu Prabu Panjergrahita. Sampun boten gerang prayogi. Salajengipun kula nyuwuni dipalilah kula badhe ngaturaken sembah sungkem dumateng satria ingkang lenggah wonten sak wingking kula. Satria ingkang jenggureng gagah pideksa godhek weksimbar jojo turta kasin kanthi kasekten linangkung emanipun kondhanging kathah sami nyebataken namung sak jae ukuranipun. Raden Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung. Prabu Panjergrahita yu tatampa ora liwat pangestu tampanana. Iki iki sampun sanget anggen kula pundi. Nuwun sewu Raden. Napa kondhanging kathah sami nyebutaken bilih namung sak jae menika menapa estu menapa leres menapa mboten menapa namung kabar ingkang ngayawara. Wah. Ora ning pasewakan wis tak jegal ta idak ndasmu pecah. Jernyatane kabar kuwi mung ngayawara, ya arepa tenanan nanging ora perlu diomongke ning kene. Alah dalah. Mboten sembodo kalian ukuran awak. Nyatanipun sing satriya gagah pideksa gedhen weteng. Gedhen weteng yo ben. Bakune yen to aku perang mungsuh kowe tak kira menang Werkudara timbangane Prabu Banjargrahita. Ah iya, anu langgih. Yo prayogan monggo ngadhem ngersaning barep kakangku Prabu Banjargrahita. Ya inuk nun sampun sanget prayogi sowan kula Raden. Nuwun sewu pangapunten. Sinuwun Prabu Banjargrahita. Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi? Sewu-sewu kelepatan kula, kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami. Teka sak mangke kula wantun anyendhutu nandhangu dumateng rawuh paduka. Iya. Sayekti damel kaget gorawalan manahipun ingkang abdi punata ing Amarta. Wondene nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepupuyan wonten wigatos punapa sinuwun. Menapa sakintenipun kula sampun diparengaken matur sinuwun. Inggih. Wekdal borong wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Banjargrahita nalindring rancang pamot. Walah dalah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjo sandhapada. Inggih ngaturaken panuwun dhawah sami-sami. Ha inggih. Dongkap angka kalih sowan kula mriku badhe tetinju dumateng kaharjanipun para Pandhawa ing Amarta. Jernyatanipun para Pandhawa menika satring kateteken atus suci budi rayu. Sedaya mamala saketa sena tak ketamplek kenceng kidung kendang kentir kali Bengawan. Sedaya mamala sageta sirna menawi mengsah kaliyan pun para Pandhawa. Pramila kula kepengin asung bekti marang Sang Hyang para Pandhawa gangsal cacahipun. Ngaturaken panuwun ugi kisana utawi sinuwun Prabu Banjargrahita. Iya inuk nun. Wonten ingkang angka 3 menapa ingkang dados wigatosipun ingkang abdi sowan. Nuwun sewu sinuwun. Sayekti sowan kula wonten mriki mriku kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Jalaran negari kula negari ngrancang pamot mriku sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sakmangke ketaman pagebluk Mayangkara. Senes Mayangkara musik senes. Nanging pagebluk Mayangkara mriku ingkang dipun wastani wonten wujudipun wabah. Wonten wujudipun wabah penyakit. Sapta Ari kapengker kawula negari kula. Ing rancang pamot mriku sampun wonten kasus cacahipun 72 kawula negari ngrancang pamot terinfeksi virus antraks. Pramila nuwun sewu. Mboten namung antraks menika ingkang rumambah wonten praja negari ing rancang pamot ingkang damel sengsaraning kawula kula. Malah sakmangke kathah para kawula ingkang sami mati dadakan. Enjangipun tesih ngarit, awane masuk angin, sorene mboten ketulungan. Ugi wonten malih bayi ingkang nembe lair mboten wonten sirahipun. Sirah ingkang ngandhap. Mriku kula ngantos bingung. Kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang nekani wonten praja negari ngarancang pamot. Kula menika ugi sampun ngraoken Brahmana sewu sekata yang para nimpuna kinarya nembang nangkaning praja. Wondene ugi gagar wigar tatarantuk karya. Pramila tanggaping sasmita ing sakmangke kula ngrumaosi, kula menika ngrumaosi luput jalaran kula menika pemimpin pemerintahan ujung tombak pamarintahan wonten praja negari ngarancang pamot. Tumuli kula semedi maladining ngeningaken baban hawa sanga. Kula meminta karsaning Gusti Kang Arya Loka. Sesemek ron raja mala bebantal bata batako. Nuwun sewu bantal bata sari. Mbak iki bata sari, Mbak. Kula pikantuk sasmitaning dewa. Nalika semanten keparing dawuh paring dawuh wonten kersanipun ingkang abdi pun Panjer Graita Iwang Pikulun Yamadipati. Dewaning Pepadi. Jalaran nuwun sewu, kula menika tesih wonten turas putu dewa. Inggih. Lah, eyang kula menika inggih Sang Hyang Yamadipati menika. Inggih, sinuwun. Iya, iya. Kendaraan pribadi kula Kijang Rover. Menika. Iwang Pikulun Yamadipati paring dawuh wonten kersanipun ingkang dipun Manjer Graita. Bilih kula kedah sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Menika ingkang sepisan kula kedah sowan wonten sanipun Sinuwun Puntadewa saperlu nyuwun ngampil wujudipun. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya nambak rengkaning praja kula kapurih damel tumbal wadaling praja wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Menika ingkang sepisan. Wonten ingkang angka kalih kula kadhawuhan supados sowan wonten praja negari Ndarawati wonten kersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang saperlu nyuwun ngampil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ingkang sakmangke iki saperlu dipun damel tumbal wadaling praja negari kula ingkang Taman Pageblug. Nanging kula nuwun pangapunten. Gandeng kula sowan wonten praja negari Ngamarta lha kok kula sampun nemokaken Nalendra kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi rawuh wonten praja negari Ngamarta pramila sekalian kula badhe nyuwun ngampil kalih-kalihipun. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuri ingkang tanen pepindhan, wonten boten dipun maringaken alasan lan sababipun apa kula nyuwun katrah ingkang gumathok sinuwun. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatan pasusila. Mijil dukanira Sang Narpati ponang karot kanan ngriwe kumriwis pucake ngrawis yen sinapeta marang sagedheng murup dadi dahana. Oh, oh, Tidhemataring pasewakan negari Indraprasta nalika semanten Dintreming Mardaya Nata Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma nampi pangandikan saking Nalindra ngrancang pamot Sang Nata Prabu Manjer Grahita. Nalika semanten datan mobah datan musik nata ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa lega nganti kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba. Pihak ngarsa tangkep wesiban bono amuk apa to kang dadi darunane? Lambu. Mboten sane kejawi amung alok ing Sang Hyang para kawula dasih. Sami alok bilih wonten kawula alit ingkang sowan. Mboten sane jawi namung Atmaja Sang Lurah Semar Budra utusan saking Karang Kadempel. Nenggih Sang Lurah Petra Kanthong Bolong kadheraken dening Lurah Bagong ingkang wonten minggah madring dhateng Praja Negari Ngamarta. Para peper-peper pindha sata metara kaget kang sami mangrembahing para kawula kancana dayuh piyak-piyak njaluk dalan, njaluk dalan, njaluk dalan. Sami lestari kang kagunane. Lungguh mburi kowe kenek kok ngesuk-suk. Mendhak alon tata trap silanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto ong ing ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Newang Agung. Lagi wae panjenenganing ingsun nampa pangandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjargrahita. Teka ora pangling ingkang munggah ning Datulaya Praja Negara Ngamarta. Iki Petruk Kancung Bolong kadherekake dening Panakawan Bagong. Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong. Padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja sowanmu Petruk Kancung Bolong. Nggonmu sowan ana praja negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong. Kula ngaturaken nuwun amit pasang kalimantabi tinebena ngiladuni dumawahing tawang tuwang. Linepat ing Tolak Manu. Kepareng paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma miji dumateng pisowanipun ingkang abdi. Pun Petruk Kancung Bolong kepareng wilujeng sowan kula sinuwun raharja mangdat mangke Basuki Yuwana tebih saking Rubeda niring sambikala. Sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Sandhap pepada paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa. Ya ya Petruk Kancung Bolong tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampanana. Oh inggih inggih. Sampun sanget anggen kula pundi dadosna jimat mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinuwun. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Sowanipun ingkang abdi pun Bagong manggih wilujeng sinuwun. Tebih saking Rubeda sinaket ing sambikala nggih ming niki wau kijang rover kula reme blong. Dadose kula ndadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki. Ya ya ora dadi ngopo. Panakawan Bagong nggih. Lah kanggonmu sowan ora ngandhi kelawan nala gareng. Anu gareng nembe teng transit. Niki sepupuran. Iya. Mergi mengke niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara. Iya Panaka nggih. Pramila niki wis kowe ning kene wae Reng. Nek meng arep ndelok pangkur gambyong wae ora usah Kowe ora usah melu tak wakilane wae. Pramila Gareng sak menika sepupuran wonten transit sing. Iya iya Panakawan ora dadi ngopo. Nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teka kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku Gong sing matur? Ayo prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa, gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngersane Sinuwun Prabu Puntadewa, Truk. Oh iya, heeh. Inggih. Gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adhi kula Almukarom Bagong. Bila kedah kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula nganggep lancang kumawantun, kula mboten badhe ajrih, kula mboten badhe wedi. Kula parang kula badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Iya iya Petra tak sumanggakake. Nggih. Sepisan sowan kula kalian adhi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjus sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wontene ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadempel. Wontene sababipun menapa teka bapak utusan kalian pun Petruk Kantong Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggadhahi gegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan. Wontene menapa ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tesih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal. Pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun Sinuwun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal. Anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika. Pramila sinuwun menawi kathah tutur ceweting aturipun ingkang abdipun Petruk Kantong Bolong. Saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wontene kula mriku dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mriku sakmangke ingkang kula badhe sowan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndorowati. Ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamus Hyang Dipiman Kalimasada. Ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petruk. Nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petruk kali Bagong mungkin ketalihan sowan teng negara Ndorowati lah menika malah Sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Ah jan. Halo, halo ndasmu kuwi. Kowe iki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi mboten dipun aturaken utawi mboten dipun paringaken dhumateng Petruk kaliyan Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi purbawasesa kalih bapak. Pandhawa ki sing ngomong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi purbawasesa kowe ngamuk ana ing Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur. Ya ben aku diwenehi purbawasesa karo bapak kuwi tenang kepiye meneh. Lho lah iya niki yo rak yo nganggo empan papanmu kuwi nggonen ngono wis meneng aku tak tabuki lho kowe Truk. Mriku ingkang dados aturipun Petruk Kantong Bolong ingkang punika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi. Wis. Panus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Mbasa didhawuhi ming kluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Wah, keparat. Sapa iki, Gong? Embuh. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takoni kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk kan rong bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Mongko pasuryane abang bergadak kaya-kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng Praja Negari Ngamarta? Petruk Kandung Bolong wonten maring adawuh. Lekno mirpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindra ngrancang pramot Paprabu Panjergrahita. Nalindra ngrancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata Petruk wonten maring adawuh. Sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa ingkang menehi wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis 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 wis. Gong, sajak iki ratu kemaki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme rak terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk Kandung Bolong, kula wonten maring adawuh. Kowe aja ngawu gawar ngawur olehmu ngucap. Ih. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kalampun para Pandhawa menika menapa sinuwun Prabu Panjergarita? Gusti. Kowe matur yen to sowan arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjergrahita praptane para negara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada. Merga negaraku ingkang wis sabta candra kanggo sak mengko ketawan pagebluk kamangka sasmitaning Dewa Hyang Piklun Yama Dipati paring dawuh kelawan Nalindra ing rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi gandeng pratamu ning kene kalah dhisik karo ratu rancang pamot. Tak jaluk kowe bali bapakmu rasa mbangun kayangan Petruk. Weh lae golek perkara iki. Oh, lades malah ning ngret panusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ah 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 ah. Ya rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Puntadewa, kula luwih wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Puntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Puntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbuh ratu saka ngendi, gawean ngendi, tatane sapa, pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama, ninggal subasita. Ya, Gong. Oh. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho lah iya sik tak omong, Gong. Heeh. Prabu Panjergrahita. Piye? Gusti. Sampeyan iki ning kene tak takon, sampeyan ning kene jejere apa? Jejerku dayoh. Dayoh kamangka sampeyan mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata. Sowanku bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Oh, ya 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 ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke dayoh, nundung karo dayoh kuwi mung pimpinan sing gedayuan. Sing duweni purbawasesa ngakon minggat karo dayoh kuwi mung sing didayohi utawa sing kedayohan. Lah sampeyan ning kene iki jejere dayoh kok arep ngundurke dayoh. Sampeyan apa entuk mandat apa entuk purbawasesa saka Sinuwun Wangsulan. Ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa? Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer? Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk purba asih saka Nyuwun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjergraita? Saiki nganake sayembara. Tinimbangane mengko mung dadi dartamaka iki kanan pasewakan agung negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso milara karo Prabu Panjergraita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridhaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduga iso mboyong wujuding pustaka jamur yang jimat kalima sada sartani sekar cangkok wijaya kusuma. Dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang ngendi? Merga dudu nang kene papan neter kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kanthong bolong, Petruk iki ket mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men gong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wo. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan ning neter wong neter kadigdayan. Padhangane wani, petengane wani, tantene alon-alon. Ayo, sisan saiki geger ya geger kok. Woi. Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metu niku mboten iso dikongkon, metu niku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono, Bang. Nggih, mergane kula ampun tau kok urung arep metu ning kula peksa-peksa. Malah teng weteng mulus ora jamak-jamak. Ana apa Bagong? Anu kula mung ajeng halal bihalal. Gandeng niki tesih sasi Syawal kula ngaturaken minal ngaidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Iya iya ponokawan Bagong tak tampa dibos padha-padha nggih. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Rek kula sing sampean beto niku tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku pun kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam niku mesti keri terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih duit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya, iya iya. Sing gedhe pangapuramu, Bang. Mboten napa-napa. Lha sampeyan niku napa-napa keri. Barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih keri kok. Ndara Werkudara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih, Ndara. Yo, tiba padha-padha. Ndara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Ya Bagong, tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula ajeng ngewangi Petruk. Iya, ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Soale ratu nika wau gedhe banget ya. Nika dhuwure 785 cm ya. Lah Petruk ngomong kok dedege ming 175. Meng kacek akeh banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya, ponokawan Bagong nggih. Nek Petruk mboten kula ewangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong nggih. Sinuwun Darwati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Iya iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya iya sing ati-ati ponokawan Bagong nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, kepara kula mangsili gada rujak polo nggih mboten napa-napa kok. Kula nggih ngepruk ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun. Mergane Petruk niku memeng ijen, wong kok awake Petruk niku kalah dhuwur karo ratu nika. Iya, Bang, nggih. Wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong, wonten dawuh, wonten dawuh, wonten dawuh. Sendalmu sing siji keri. Waduh. Wah kok pahit iki kayake. Pareng iya. Ponokawan Bagong, pripun? Ana sing keri meneh. Pripun? Aku ngerti apa sing mbok karepke Ponokawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janak ngeten iki lho, ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh enggak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe emoh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa Ponokawan nek ora diwenehi dhuwit ora lega atine Koko Prabu. Kula wonten maring adhawuh Yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten praja negari Ngamarta Koko Prabu. Bundarawati kula wonten maring adhawuh Yayi. Kula kinten badhe wonten lampah ingkang ageng awit mesti kemawon tartemtu nalendra ngrancang pamot Prabu Panjargrahita. Angandhi wadyabala saking negaranipun inggih menika negari ngrancang pamot. Kepareng paduka Yayi Prabu kados pundi? Kula suwun ngetapaken barisaning para wadyabala nanging kula suwun Koko Prabu kedah ngginakaken paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Teges sampun ngantos wonten ing sakmangke wonten madaning paperangan antawisipun para Pandhawa mengsah nalendra ngrancang pamot. Sampun ngantos wonten tetesing ludira pecating nyawa Koko Prabu. Ih, babar wis katentreman mangke kula ingkang badhe tuwandang Yayi. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten timbal ingkang adhawuh. Wis purna dadi ning pananggilan. Marata dyage bubana kang padha seba jeneng ingsun nedya kundur kedaton nunun ngestaken dawuh. Kepareng ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Janaka kaya wis ora ana dawuh maneh, Yayi. Purna gati ning pananggilan. Arusangata kundur ngedaton jeluk saking dampar kecono kinabet gambaran gading. Kadheraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ingkang prabon. Tindaira nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa tansah areruntungan tindake. Natarasa putra kedaton mancing. Mancing aning sanggara pamujan.